Sasamunipun kelambanan garap seragenan ya. Ya putule nang nyambut gawe. Weh, saiki melu ngendi-endi. Ninggal katresnan kemawon garap seragenan. Monggo, jumeneng.
sampun sowan sareng-sareng. Monggo Mbak Nurul kerobongan dipun awiti borong mangke rampung kerobongan langsung potret kalian tiang sepuhipun kalian keluarga Bapak Wardiono. Mangke ingkang kula suwun potret keluarga Bapak Wardiono rumiyin, keluarga Bapak Triyanto potretipun dawah kantun. Monggo mangke ingkang kepareng ngelos duwung keparenga nyuwun gungan dumateng Bapak Haji Pramono mangke kula suwun ngelolos duwungipun. Pernah mbahipun manten, mbahe manten. Menika wonten panyuwun saksampunipun sinoman sowan mriki wanci mirunggan katur Mbak Apri kalian Mbak Mimin tumuli nyuwunaken panglipur ugi ucapan salam bahagia buat mempelai berdua. Kami persilakan monggo. Apa ngripta ngendikan Sang Rama Ido le mrati seke acara ya paringi lancar ning kok ora ngomong siji lan sijine ya Jas sing kepiye kowe teko diambung singak-singuk aku nang kene ngantek dirubung laler ora diambung blas ngono iki nyon sewu Pak nek dhuwit kula iso heker-heker golek pangan dhewe dhuwit iso golek pangan dhewe paribasan Srawung kula iso nek kasih sayang kula lagi butuh to Pak ngoten lha mbok jadi penggale kok banci ndek banci ladan Pak Pur ki arep ngambung kowe iki ketoke wigah-wigi lha ngopo nyawang godhek mulai berintik lho Lek lha jenenge iki wong wedok kok godheke berintik turi ngono iki aku ya gumun jane di sowan keposong mah isin dhewe lho Pri lah ngapa nek bintang tamu identik dengan cantik nom nyenengke lha kok bintang tamu kaya gombel iki terus go apa lho iki upama ngerti nek iki besane Mbak Murni ngono ra ya dhewe iki malah ora pasang rega to lho ya sing kemajon ya kowe kuwi moto duwiten ae kok tiwas ngarani 15 juta lah ya gek langsung dioke lho goleke besan biar memuji kalian teman-teman Sarimbit Mbak Aprilia Dek Aprilia kalau Dek Angga. Mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Putrane esuk nek metu lanang dadi wong lanang sing tenan. Tulen. Nek metu wedok dadi wong wedok tenan. Tenan. Aja kaya kowe. Aku arep tuwek lho. Lho, Bapak pirsa to, Pak? Nek ayune ayu Apri ini kok nyenengke Mimin, nggih to? Lho. Soale ana wong ayu ning ulate buket, ora gelem Srawung karo bojo mamah, karo maratuwa ngancap, karo tanggara rukun. Jane ayune dadi ayu. Oh, Mimin kae jane rayu ya, tapi nyenengke, sopan santun, gemati karo maratuwa, sayang anak. Lho, dados nek nggo bojo tetep milih sing ora patek ayu ning gemati timbangane wong ayu sing nyecenggring ati. Lho, mergane kowe nek dadi nggo wong omah-omah, kowe iki wis multifungsi lho, Lek. Ya jelas. Wong mangsa rendang benake gendeng iso. Gawe jogangan nimpal lho padha ngarit nyampe gaweane wong lanang jin derek memuji sedaya kang rawuh ing siang menika pinaringan sehat amin dirga yuswa gampil anggenipun pados pangumpa jiwa satemah murakabi kagem keluarga tangga tepalih kadang pamitan rasa meri nek ora dicium karo Pak Pur nah iki sing anu tak golekke sing suwe kangen karo sampean. Sapa, Nok? Pak Kaji Dalono. Pak. Nah, nek penyanyi-penyanyi Raden-raden ngaket panjenengan nyuwun saweran. Niku kanggo kula saru. Nek dene penyanyi peksa kan ya ora jeneng dipeksa kok jeneng dipeksa. Wong edan. Sehat Pak sungkem bekti, Pak. Lah dalah. Wah, Mbah Kakung ro Pak De ambung-ambungan. Loh. Iki ana dua maksud. Loh, wong ambung niku wonten werdine loro. Ngambung mergo nafsu karo ngambung mergo ngraketke paseduluran. Oh. Inak amalo biniyah nek niatmu wis kleru sik, mergo nafsu ya kleru. Nek paseduluran ya ora masalah. Nek ngoten to, Pak. Kabeh-kabeh kok terus dintekke. Pak,
mergo kasih sayang. Lho Mbah Kakung ya meri. Ya ora. Ya ngaturke panglipur mamerke suaramu nok. Wis ben go genep timur wungkuk jaga impuh. Umur aja turu ora duwe. buntu Mas, iki buntu arep ayu kae iku ya ndek titit. Sembrana lho. Loh, lah ngopo dadak dirubah paringe Gusti Allah ya wis ben iki paribasan nggo sarana golek pangan. Lek mu jenengke kok ngono. Ngampil agemane Piyai Putri. Jenenge kuwi apa kon ganti derkuku. Kuwi kutil kuwi. Ayo. Haja turu sore kaki Mas Marno sing ngorjen kuwi saiki apri ayu tenan ya Mbak Mimin ora kaya jaman dhisik ngono. Jenenge diragati kok aku ya ngono. Ning kan iki ayune nganggo susuk Mas. Nek aku kan mergo air wudu ya beda awet wudu no. Nek susuk nek iso bayar dukun wis rayu. Lah nek wudu ki terus salat. Salat. Lah salatmu nggo ruko apa sarung? Anu nganggo sarung ning motife Mbang Kantil. Ya nganggo apa kak sarung itu katok itu penting tertutup aurate kok dadak. Tak kira nganggo ruko motif sarung. Lah nek salat neng ndi? Neng nggo ndur sekat kae. Tengah-tengah. Ya nek kembali kepada fitrahnya to. Oh iya. Nek kakung ya ning ngarep. Iya. Aku nggo ruko mah didupak mbokku. Lah lanang anak nggo ruko. Arep ayu rak mung raine. Ayo. Nyangking bakar kencanane. Ayo busuk. Busuk kuwi to? Busuk kimin, jenenge ora kimin to. Batang nggih. Anu Nduk Retno dimirengke nek budhe jenenge sugih nek dienggo dhewe durung dirani wong sugih mergo durung murakapi tangga teparo. Pinter nek gur digembol dhewe ilmune ora ditularke apa ya aku arep nyanyi terus mesti ana regenerasi. Etok nyontoh Budhe Mimin tapi tetep jadi dirimu sendiri anak. Cengkoke Budhe Mimin kaya ngopo? Sini lendut. Upama rada kuciwa sithik wong umur 50 tahun jek kimplah-kimplah. 50 tahun. 50 tahun jek kimplah-kimplah kaya duduh gule nek ora wong atine resik apa. Kok bawa nganggo kain? Power. Engko nek alon-alon garani gendengi tanggane. Kok sinden kok suarane kok ambulan iki kok. Karakter Pri, wong sak alam donya ki miliaran manusia ning sidik jane berbeda. Aku nek gur padha nikan kok lu nanggap nikan rasa ngundang Mimin sing 16 juta. Lha itu paribasane. Dadi iki ciri kudu ana bedane. Ciri khas. Dadi khas karo ciri akeh cirine. Heeh. Ya iku bagaya nipun. Bener. Leres Pak Dalono, dados mboten kuciwa ta menawi penyandhawi kula campur sarine payu. Ya sing ayu akeh sing nges iki men kok ngene beda. Lah iya ta. Kaya kanca sinden sing wis tuwa kae lho lek kowe iki. Lha piye ta? Lho, rak teko terus nderek latihan ngono. Aku ya nggumun wong tuwa kok lagi latihan, kok wayah payu mati aku yo. Apa iki lho? Aku lho dhisik yo MC kaya Pak Pur. Gara-gara kowe tok kon gelungane sing mulang sarak kowe kok. Lah tuwa kok ge latihan. Wong kowe iki jenenge ngrendahke awake dhewe ngono ra sombong. Wong melek sabar nah ana gregel. Nek gur apik tok ora ana gregele mbok nyetel kaset ya. Lah yo. Lah ki to Pak lho jenenge 12 juta kaya ngene ra ana bedane apa? 12 juta kapusan brosur. Nek nggon foto apik nek sing kalah. Rimo
ana ibu-ibu sing nek lenggah wonten iki kersane ben pirsa. Disenengi sing orjen wegah terus langsung ora dijak. Iki maksudku mbok ya profesional nek masalah pribadi ora cocok aja digawa ning nggon wong nyambut gawe. Milih ki sing jelas sing gelem. Pak Rebo. Walah suwe ra pethuke kelong siji ya, Lek. Heeh ya, Nak. Mula nak pengen Ade Surana. Nduk, nek pengen sowan Pak Rebo wong daleme wong ngetan iki terus. Ya mampir. Nggih silaturahmi nggih ora perlu. Ora mau mburu duit-duit ki ya penting ning kadang kala dadi nomor sekian. Bener. Seniman jangan dijual dengan nilai uang. Ning seniman dijual dengan nilai persaudaraan. Ora jenengmu ngitungane. Lah itu nek Pak Pur kagungan damel sowan. Sowan kudu. Arep wayangan ngono kok. Iya. Nek bintang tamu jare emoh lokalan ngono kok. Ora iki manut karo Tole Sigit, ketoke jenengan jadi jawil to. Aku mau manut Longgar Sigit tanggal 16 iki. 16 iki Mei iki. Iki. Heeh, aku acara iki dadak. Oh lanjut. Yang penting Sigit Longgar mayang ngono. Oh nggih, Kyai kok. Jan Pak Pur ki bar budi bawa leksana ya. Nggo apa to golek dhewe ra nggih wayangan. Ah ya Allah. Adoske sinten to Pak ya? Ha iya goleke sapa? Sanduwe ya, Duk. Lah nggih, kok sami kali Pak Kaji Dalono. Ah. Kono genah duwe, Nduk. Kono tumbas kok. Tumbas daharan kuliner menika lho nggih nggo nyambut dono. Oh iki kok dhewean anak putu lagi do kesibukan dhewe-dhewe. Oh tak jajan, oh tak olahraga. Dadi nyen sewu piyai kakung di usia 60 atau 50 tahun ke atas menika kenapa gampang kena prostat? Karena nyon sewu olahraganya berkurang. Betul. Mongko kudu nyon sewu ana sing wis ragungan garwa. Mongko kumpul bojo menika minimal seminggu 3 kali. Jane ngono. Aturane dokter ngoten. Aturane dokter dados ala wis tuwa ngopo mbok ngloni putu klentu. Kuwi kanggone wong piyai kakung minimal seminggu ping 3 ben ora gampang kena kanker prostat. Kuwi kanggone wong lanang. Oh, kowe nyritake awakmu dhewe. Oh lah iya. Nek ora duwe sing penting ya nek mboten olahraga. Ngibadah nek aku olahraga, sepeda. Olahraga nggih. Sepeda ontel. Saged disiasati. Ontel lho.
Nah perkara tumbas ki ya ana sing ngadol ning rak tundone mboten apanya sae. to, Mbak? Enten penake semenit rekasane sundul langit. Sertifikat katut apa katut saged. Ayo nak dintekke. Penak ngeloni putu kok, Mbak. Anjir. Putune tanggane. Walah. Nuwun Mbak Apri, Mbak Mimin, ya Nduk Retno. Iki panyuwunan saking Ngambong Tamu Nduk Sesideman. Ning tanpa bawa ya Nduk, iki mergo Mbak Nika jorong nyanyi, men kabeh nyanyi. Ya entek ya wektu iki men foto-foto keluarga. Matur nuwun Mbak Nurul, rombongan ya singkat mung 7 menit. Lajeng potret saking keluarga Bapak Wardiono rumiyin. Mangke keluarga Pak Tri sak bibaripun atur panuwun. Nggih, niki mboten ngagem bawa. Ora bawa. Lajeng mawon. Iki sing penting cekat-ceket ora mengurangi wektu. Monggo keluarga Mas Wardiono sedaya kemawon. Mbah Kakung monggo.
suwun potret keluarga besan. Keluarga Mas Wardiono sik mergo kabeh iki keluarga. Ora ana wong liya. Mangke keluarga Pak Tri sak bibaripun atur panuwun klebet sedaya keluarga Bapak Ibu among tamu. Nggih. Nggo penyanyi potrete rada keri ya, Nduk. Mboten napa-napa. Nek swaya dangdutan. Nggih. Ya. Kowe engko iso foto karo Mbak Rebo. Sinten? Kowe engko. Nggih. Kalih Pak Rebo. Turene kalih Mbah Imin Pak Rebo mengke. Ora apa-apa. Wis dipilih Mbak Mimin ya. Mangga. Urip ana Anaken pangliwur. Bibaratur panuwun daharan dipun aturaken. Mangke bibar potret menika, potret keluarga menika lajeng dipun lajengaken nyebar udik-udik mboten mawi sungkeman. Awit temanten kala sampun sungkem. Cepat cekap nyebar udik-udik mangke Pak Triyanto wonten Jawi mantenipun wangsul malih potret kalian keluarga lho. Wah, nggih wis. Iki kudu ngoyak wektu nek iki. Lah nggih. Ayo, mangga. Pokoke kek pranata carane Pak Pur niku wis lamrat titiske wis wae. 2 jam kudu rampung. Piye carane? Nyengkake pira wene? Perkara dangdutan tekan setengah 6 ora apa-apa sekali laki awake dhewe. Niki diaturke sragenan ya Pak Pur. Sragenan, mangga. Oke. Lagune apa, Lek? Ninggal katan mau wis. Mau sing kandhas wis ngono ke Apa manut liraimu? raimu dhewe. Rek ae arep ora terpaksa penak manut kowe ngono mah karuan ya sliraimu mah. Iya ngeten nduk. Lali janjine ra apa-apa. Oh iya. Lali janjine. Aja nganti lali karo janji, aja gampang membuat janji, aja PHP. Heeh. Hey,
Jan-jane kowe pakai foto keluarga. Bibimu mesti tak ciwal, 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 ciwal ala ciwal. Ngarengi Sinoman sowan Mbak Apri, Mbak Mimin. Menika Bapak Triyanto lumadi ngadani tata cara tumplak punjen. Nggih. Cocok ya. Putra mbarep ya putra ragil. Oh, ngaten, Nggih. Mawi tumplak punjen namung mantenipun boten mandhap. Mangke potret kalian keluarga. Saya keluarga Pak Wardiono, keluarga Pak Triyanto ingkang dereng potret. Namung menika mangke Pak Triyanto kesanipun wonten Jawi sak sampun mecah ponang piring. Alah, ya baru dhewe melu rebutan gaprukan karo buke sendoke ngantek ceblok. Lha semangat iki ya pandonga angsare kok. Lah iki ngapunten lho, Bu. Saya ketumrapan kaya pamengku Gati terus aku ya ndang ketemu jatuh kramaku. Amin. Ya peruan. Sing penting ora mundur wektune Mbak iki jam 3 sing kurang 4 menit. Ya. Prinsip jam 3 ki rampung ngono. Rampung. Mangga. Jan-jane kowe ning ngendi? Mbak Mimin sabar rumiyin Bapak Ibu. Menika mangke juru foto mantenipun boten mandhap.